Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo anak-anak kelas gangsal, Salman lan saat. Pepanggihan malih kalian usgala wonten ing pelajaran basa Jawa. Nah, kados pundi kabaripun? Sehat nggih? Oke, ing dinten menika usgala badhe maringi materi wonten ing kelas gangsal menika. Oke, saderengipun materi dipun wiwiti sumangga maos basmalah rumiyin. Bismillahirrohmanirrohim. Nah, dinten menika Usgalo badhe paring materi bab carita legenda. Napa ta Ustazah cerita legenda? Sumangga dipun simak. Silahkan disimak ya. Nah, skalan indikator wonten ing pembelajaran menika yaiku SK-nipun memahami cerita legenda. Sedangkan indikatoripun siswa dapat memahami perihal cerita legenda. Jadi harapannya kalian di pembelajaran hari ini adalah kalian paham dengan cerita atau materi cerita legenda. Nah, apa iku cerita legenda? Cerita legenda yaiku cerita kang ana gegayutane karo dumadine sawijining papan panggonan. Jadi cerita legenda adalah cerita yang berhubungan dengan suatu tempat. Ciri-ciri cerita legenda yaiku ingkang nomor sepisan kadadean cerita ana ing jaman biyen. Jadi kejadiannya adalah waktu di zaman dahulu. Kemudian ceritane duweni karakter babagan barang lan kadonyan. Kemudian paraga saka cerita umume manungsa, jadi tokohnya adalah umumnya manusia. Kemudian diyakini kadadean cerita iki nyata ing zaman biyen. Jadi diyakini pada zaman dahulu itu cerita ini adalah nyata. Menika ciri-ciri cerita legenda nggih, dan ingat bahwa cerita legenda ini penyebarannya adalah dari mulut ke mulut ya atau secara lisan. Nah, sakmenika jenisnya cerita legenda. Wonten setunggal legenda religi. Contohnya adalah cerita tentang Wali Songo. Wonten malih legenda Pawongan, menika contonipun Joko Tarung. Lan wonten malih legenda panggonan. Contonipun dumadine kutha Salatiga, dumadine Rawapening, dumadine kutha Semarang lan sanes-sanesipun. Sakmenika carane ngringkes cerita yaiku ingkang sepisan maca sak kabeh cerita. Jadi ceritanya harus kita baca dulu sebelum kita ringkas. Lajeng digoleki isine cerita utawa gagasan utama. Kita cari dulu gagasan utamanya apa. Tulisan isine cerita kang runtut supaya dadi ringkesan kang becik. Setelah itu kita tulis cerita dengan runtut supaya nanti ringkesannya juga bagus. Kemudian ringkesan ora oleh nyimpang saka wacana. Jadi ringkesan yang kita buat itu jangan sampai menyimpang dari wacanan yang sudah ada. Menika materi tentang cerita legenda saking Ustazah. Sumangga sakmangke dipun sinau terus. Berkali-kali boleh didengarkan video ini dan di paket piwulang 6 juga ada. Monggo saged diwaos. Tugasipun ampun lali digarap nggih lajeng dikirimkan ke Usgalo. Sampun nggih Ustazah pungkasi semangat belajar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.